mlebu Mas nggih. Lah kok mau pangan? Opo? Patuh, Pak. Engguk. Oh, iki bakal tak tambah. Urung. Hei. Dorong. Efeke kaya ngono kuwi lho. Sekian, terima kasih. Matur nuwun. Terima kasih. Adeganku apa? Mah. Guyon maton cak percil JS dinar buka kanthi cerita putri idaman hati. Rumah aku pemain. Wis mlebu cerita. Sorry Pak kali. Wis Mas. Bah. Lah, punika to ngajarisaken wonten ing Padepokan. Mas, nyapu aku jek kocapan. Lek Benane panggung, Pak. Kuwi aja ndodok kene otomatis katut. Oh, alah iki nek suara dodok kan iki kene katut to. Duh, aku wis kocapan apik-apik. Lah ke pakune lho, Pak. Wis ora usah ndodok bene. dele. Beh, angel. Tolong Pak Detak tolong talenono Pak Detak kuwi Pak Detak. Beh. Ngajarasaken wonten ing Padepokan Macan Putih Balung Jeruk. Inggih menika Ki Cemple Suko Sanggomo Prapteng kanthi Ponoragan. Mata nih. Sinden ra ngerti apa-apane mbok tendang iki lho. Lah piye to, Mas? Kok joget sing apik ning arep
iso. Samang iki dadi apa samang? Samang dadi apa samang? Sinden. Samang iki sinden. Enek wong joget wasineng. Nu. Wasineng. Wasineng. Nu. Apa wasinang? Wasi lho. Oh wasi. Wasinen. Wasi. Luas. Wujud. Kuwi ora melu. Nu. Samang dadi apa samang? Sutradara. Nu. Muni ora. Tak terus nih. Yo! Nyapa? Sampeyan iki nyapa? Watuk. Oh watuk to ora. Warok ya kudu ngene iki. Dukun kondang, dukun sandet sekti. Jemple widakto. Trip. Ini siap. Kondang kaloka. Tung lor. Jemple dukun sandet. Tung gitu. Jemple dukun sandet. Tung etan kulon. Jemple dukun sandet. Mas anu aku. Gak situ Pak. Gak. Gimana nih Mas? Ngece. Boten. Ngece. Boten Pak. Samang dadi apa samang? Sinden. No. Sing ra ngerti jemple dukun kondang sing pengen lah penglarisan moro ning jemple. Ora Pak. Palek. Ngece we. Lah itu jare watuk. Mikir, Batuk, Mbak. batuk. Dikomik aja. Isoy. Wose piye, Pak? Ceritane lho wose piye? Ceritane awakmu ngerapal ilmu mergo awakmu geger karo dukun sebelah. Perkarane Wahyu Katentreman. Wahyu Katentreman. Ya, Nyipta sabukmu dadi buta. dadi aku gayo Wahyu Katentreman. Gayo Wahyu Katentreman. Pancen kuwi sing darasake. Bola bali Wahyu Katentreman. Mudune ana ing desa Kapi Kunjang. Ning aku ora nrimake. Bakal tak gawe geger. Bakal tak gawe morat-marit kuwi. Bajingan iblis elek. Yo, yen kaya ngono, aku jaluk sabyantu marang panguwasa kegelapan. Malampir, datanglah. Pak. Nyapa? Korek. Niki. Oh. Bedake gowo dhewe. Jan sinden kuwi wis ro. Lu. Yo, bakal tak wacake mantra suci. Malampir, datanglah. Ondo-ondo blong, datang. Ondel-ondel, datang. Nini Towo. Nyapa aku barang. Ono lho. Gak katut lho. Lampu peteng Mas, peteng. Mas, lampu matikan Mas. Lampu mangar ki lho Mas.
Bikin ini tok, Mbak ya. Ini tok. Kok ora usah. Ibu Bathari Durga, Ibu. Kula nyuwun sabiyantu panjenengan. Gayo wahyu katentreman Ibu. Anak gendruwo. Datanglah. Anak gendruwo. Datanglah. Dan lindung takung lindung takung. Aduh, morak-marit. Tani. Mbak, obong, Mbak. Oh, alah. Wis mlebu. Ini malah morat Jaluk. marit. Mlebu. Wis. Mlebu Mas Ge. Lah kok mau pangan? Kecap lagi isor, Mbak. Jaluk. Kuwi sajene nyapa mbok pangan. Kuwi sajene Mbak Dukun. Sepak tari. Potongan. Datanglah. Pocongi mlakune maju. Pocong atret. Balik. Ya iki lho pocong sing viral dibacok wong ndek ya iki. Ibu kuntilanak. Datanglah. Mas, lek tukaran aja ning isor, Mas. Mudhun, Mas. Halo. Pak Kapolsek. Nyapa? Iya, Pak. Nyapa. Ini pocongnya sudah di sini, Pak. Iya. Kok pocongnya dari sini? Piye? Mesakne kuntilanake. Lah nyapa? Meteng meneh. Apa yenek lho? Kudune nek kuntilanak iki awakmu ya wis nglairne, nyapa kok sik meteng iki? Beterno. Iki sing pungkasan. Sing bakal balas sosro wirangku. Arep nyabdo wujuding kendali jarakku. Sing rupane ireng, abang, putih, dadi sawiji badar sejatine wujud. Woi! Kinasilan jemplengnya do wujud buta. Mbah. Piye? Sing kinasilan endi? Dadi buta. Buta sak pira? Gedhe. Gedene pitung gunung. Gagah. Medeni. Di. Iki. Mbah, Iki apa? mosok butone sampean Sik kuasa to. buruk to, Mbah? Iki lho. Iki mosok buta kaya ngene iki lho. Sik, iki Mas Percel mau nduk. Duduk ki lho wak maliyane iki lho. Mati keliru aku. Iki sapa? Sing tak sabdo iki dadi buta iki Mas Percel. Oh, Ngene ae. wis kene keliru lek ku nyabdo. Ndi mau Bah. taline. Baleni pisan kas. Kleru jaba montrone sampean, Mbah. Bah.
Wajahe lho apik iki. Apik kuwi lho. Iki buta ora medeni belas iki jane piye to sampean iki? Iki butane Mickey Mouse. Buta. Buta. Ya. Kowe sing tak ciptone. Lele. Apa welut? Lho, kok welut? Lah sampean nyeluk aku lele, lelene semene patile sepiro? Kowe nyeluk aku welut, welute semene copku sepiro? Sopene semampir popo. Apa? Anakku jenenge Kala sapa iki? Kalau monggo. Kalau monggo matamu. Kolonjono. Anakku Kalonjono. Kuntilanak. Anak. Boten. Karo kowe Kala Jengking. Iki kaya buta anakan. Oh, kuwi sing dadi sapa to kaya tikus. Jandu. Buta kok. Ngawur wong-wong. Aku dikongkon apa? Apa? Pak to, Pak. Engguk. Aku dikongkon sing tak idoni rane kene raimu lho malah. Mau sapa sing watuk iki dibuat rene. Wedekku. Aku dikongkon apa? Kala Percil. Kowe tak kongkon bales sosro wirangku, bales kemaluanku. Timbangane sosro luwih becik seprit. Maksudnya bales wirang, bales isin. Kleru. Budal ning Kapi Kunjang. Numpak apa? Numpak kapal mabur. Yo numpak mlaku lho. Bis kawan kita. Bis kawan kita. Yo. Nak Mas Kala Percil. Yo, budal ning desa Kapi Kunjang. Jenengmu sapa? Jenengku Ki Cemple Widado. Duduk. Sapa? Ki Cemple Sukosenggama. Rusuh. Rusuh. Dalange rusuh. Lek sukoi seneng burine elek. Yo, sutradarane jenenge Sondok Rikmawati. Yo, Apa? budal ning Kapi Kunjang. Dalane ndi? Dalane kono. Liwat Macan Putih. Macan Putih nggone Baswari macane sing Iya. Windine. daerah kono kuwi ya kulone. Budal ning kono nek cah wedok sing bakal oleh payukan tentreman kudune awake dhewe sing oleh. Lah watuk terus to. Pengen ngerokok-rokok ae. Klambine sumuk. Budal rono. Tapi nggih cara halus. Cara halus. Bocah kuwi ora usah di apa-apane, lek perlu seneng ngono. Ora gelem karo kowe. Pateni. Disenengi ning oyo. Oyo. Yo. Ning kono kok bapa paling pitulungan. Yo. Budale dina niki kanthi kiprah le. Iya, Bopo. Yo. Mas. Du, jandu, terane du. Iki kan budal sing Ayo. Ayo.
Sangajarosaken wonten ing Karang Pradesan, wonten ing dusun Kapi, wonten salah satunggaling putri saking padusunan inggih Nini Probowati ingkang sami suka parisuka gegojekan sesarengan kadang-kadangipun putri kados pundita cariyosipun swangga dipun pirsani sesarengan campur sari guyon maton. Kolonjono. Apa kalau menjing? Kupingmu. Kolonjono. Kowe ngopo kok? Kowe tak tresnani. Ayo, tak tus. Tidak mau. Kamu Aku tresno karo kowe. Yen kowe ra gelem karo aku apa nyemplung. nyemplung apa? Ning anu pladu ning Kalibratas. Ora iso. Kowe buta ning aku menungso. Ora iso piye? Kudu disak-isake. Sepasang remaja jatuh cinta di mata asuhan Dewi Asmara. Ku pegang selama-lamanya. Ora iso. Putus lagi cintaku, putus lagi dalinan kasih kepadamu. Tak idoni lho malah. Kudu demok ngono mbengok banter. Lho kan ceritane gak gelem. Aku kudu rabi karo kowe. Ora bisa. Ora iso. Bakal tak gonjak dina iki, bakal tak pateni. Ceritane ngono. Aku ning mburi. Prateng gurunipun Sang Proborini kowe dadi apa? Lagi sapa to? Kowe nulungi Proborini. Oh, muridku. Muridmu nyapa kok, Mbok? Aku kudu perang ya, Pak. Aduh. Nduk. Kok Yamin kok wis ngorok. Wong wedok kurang ajar. Kowe urung wayahe, Nduk. Tangi yo, Nduk. Tangi. Bunda, bangun Bunda. Nek zamane wong tuwek-tuwek, nek ana wong mati kudu dilangkai ping 3. 1, 2, 3.
Tuban. Ning ndi? Mbok arep mau dilangkai kok. Matur nuwun guru kula sampun jenengan. Kowe iki jane kena apa, he? Iki muridku sing paling sekti lho. Lah kok trimo gletak ning dalan? Kula mboten semerap kala wonten buta guru. Kula diantem kalian buta kala. Iya, iki mau nek buta. Buta galak. Lae lonja-lonja, yang cingkrak-cingkrak. Kok malah nyanyi? Ditulungi. Lah iya. Ngene. Ora usah wedi ning musuhmu. Wong buta. Aku sing bakal menehi pusaka kanggo kowe. Entenono kene. Guru sendika dawuh. Tak pesen Grab. Kok mesen ora nek Grab. Wong Entenono kene sakit. sik. Pusaka napa yang bakal kula tampi guru? Iki pusaka Tampanono. Iki sing iso ngalahno sing jenenge buta kae. Iki uripku. Aku bakal ning kono tantangan buta. Ya apa dawuhe guru mesti tak praktekno. Sapa wae sing teko kene kususe buta sing arep ngalahno aku. Aku bakal kowe kok sempet. Urung wayahe mati le. Urip. Ngomong. Aku kalah karo Entong. Kalah karo apa? Entong. Tak jupure pusaka le. Tanten raine le, Dor. Ya, wis. Hoi! Rene. Dudu awakmu murid-murid. Murid. Goblok. Guru kersane kula ingkang mbas. Aku kudu metu. Buta. Hei, Kowe nantang aku wisan. Lah kok sik urip mati? urip aku mati iso uripne sebab ora. Muridku di. Iki lho mati iki lho iso diide-ide murite. Matane. Gak aku mulai. Prap. Aku iki saking gugupe gak ngerti. Ora usah murid to, Prap. Aku kok papa aku tak kene koyo polisi tidur bae tidur. Saking gugupe ora ketok. Aduh. Kowe kok kalah iki jane piye, he? Wis tak weni pusaka kaya ngono. Ning kula ditakwur meleh. Tangi sik. Kowe mau kalah karo apa? Kalah karo apa? Mbok tambani pusaka Entong kalah karo apa? Kukusan. Wakul. Kalah karo wakul. Entene ngene. Tak isole pusaka. Kowe ora bakal kalah. Iki tombone pusaka mbok ngalah. Anane. Bedoyo kowe. Aku mesti kalah di bocah jangkrik. Gak usah kesuwen to tataran. Ya. Urip. Ya nemu. Keluar atas. Aduh. Ngedan. Kowe kalah karo apa? Ulek-ulek. Ora lak jumone ne. Di pusakane lah. Didelekne cacah mata. Dilene kowe. Golek apa? Lemper. Dilene. Wis. Aduh. Aduh.
Aku wis letok-letok dasku telu. Delok pusakamu. Bongko kowe bengi. Ah. Urung. Urung. Ora iso. Bongko kowe. Ayo. Wis bang kalah. Ora iso. Aku moh. Iki lho tampan ana urung. Mambutrasi guru. Aku kok kecewa duwe murid kowe iki. Kowe kalah karo apa mau? Lah ning kok jenengan paringi pusaka ning kula kalah. Ulek-ulek iki pusaka paling sekti lho. Lah kula pun dibales lho guru kali buta. Dibales karo apa? Layah. Lemper. Cuek. Aduh. Ayo. Ojo sampe kalah. Tak mene pusaka. Napa guru? Nek buta metu antemen karo pusaka iki. Tandangan ngono. Buta maju marang buta. Urung. Sik. Aku mesti mbok nutuki lho. Hasil. Urung digepok mati lah. Lah kene nutak-nutuk. Yo, badak. Yo. Sotil. Ya. Maju. Aku ora mbok uripe ya. Urip. Woi. Prap. Kaya perang kok nyingit. Sadar gerabah. Grabadasmu. Iki pusaka. Iki bakal tak tahan. Urung. Hei. Mati neh. Mbok mbene ra usah diuripne. Ya diuripne. Lah aku iki sing bolak-balik kesel aku. Sampai aku nyetak pusaka iki sampe rong dadi lho. Nek ya diuripne. Tangi. Kok iso kalah maneh iki? Pangapunten guru, kula sampun dibales kalian pusaka Sotil iki pusaka paling sekti. ning kula pun dibales kalian pusakane buta guru. Pusakane apa? Wajan. Aduh. Wajan. Wis iki timbangane engko iki alat-alat masak ditokne kabeh. Dinggo ngrampungi masalah. Aku wis nggo pusaka. Napa guru? Iki kawujudane klopo. Bathok bolu isi madu. Antem lho ndase buta nek ra bongko ra. Ora mau skenario ora nek kuwi. Lain Betul. Tapi guru panjenengan atasi mawon guru butane. Toh. Apa? Apa li? Tak keong iki. Piye, Doro. Efeke kaya ngono kuwi lho. Kok mati kabeh. Aku mati toh? Mati. Anakku urip. Mati. Urip. Mati. Karo iki kalah. Urip. Mati. Sing bener iki mati.
bener mati. Kowe iki musuhku. Mati. Urip! Mati. Mati! Loh! Urip. Mati tenan. Liru aku, Pak. Tibake sing gawe goro-goro ki kowe, he? Pokal gawene panjenengan napa ngaten Urung. Kowe pancen dulur sak perguruan karo aku. Ning kowe tumindak sing ngolo, he? Kowe ngisin-ngisini karo guru. Ning wahyu katentreman kudu dadi tekku. Ora iso. Nek kowe kepengin wahyu katentreman, golek wahyu Manggolo. Wahyu katentreman manjing nang nggone Praba, ning nggone dusun Kapi. wahyu katentreman saiki wis manjing ana isi muridku Prabawati. Bakal digawe makmurke para warga masyarakat desa Kapi ning kene. Oh, ngono, urip-urip. Berarti ngene. Apa nang Prabawati oleh wahyu katentreman. Iki mau mek gara-garane putri idaman. Sekian terima kasih. Matur nuwun. Terima kasih. Adeganku apa? Yo ora. Lah iki ning biae. Ya wis ket sore ket sore ngono nek biae. Janjan ganteng-ganteng ngene. Wis ae. Rene ceritane wis rampung. Wahyu katentreman wis manjing ana Praba. Ya kan wis kena aku, Cak. Gusti pangeran. Sesuk nek lah Sesuk Soalnya ditanggap. Ya wis. Iki lho, all closing. All closing Kati Sasanti. Nyapa ndadan barang mau. Para orang yang menilio makadan lelipur yang sakit kalau terakan seserangan campur sari goyan maten cak perja CS awal hingga akhir abok pilih wonten kirang pun kau nyun aku ngisi samudra pangaksami dalam menikah kau lo pada nyun pamit lumayan saya saking ngarsa panjenengan sedaya kanthi asesandi sak bejo bejane wong akeh lali isih bejo wong kang eling lan waspada ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.